Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa uladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami'il ulama idillahi ta'ala fil masyariki wal maghribi wa ila hadrati sunan maulana malik ibrahim sunan ampel sunan tracat sunan ponang sunan kalijaga sunan kiri sunan gunung jati sunan kudus sunan muria wa hajatina wa hajatikum khosatan hajat masyarakat lomeran pakis putih hajatan maslahatan mubarakatan sayyulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الملك الحق المبين Alhamdulillahillazi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد حضرات المحترمين والمكرمين para alim para ulama para satid asatidzah ingkang kawula hormati nunjing kang kawula mulyakaken. Bila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Abdul Wahid ingkang tansah kula hormati nunjing kang kala cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Abdul Aziz ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kawula ta'zimi. Wabila khos dumateng Al Ustadz Hidayat ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para mbah kiai, para bapak, para ustad ingkang boten waget kula sepat asma karimipun, boten ngira-ngira rasa takdim kula, ingkang kula pundi-pundi nunjih, ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Kedungwun ingkang kula hormati, dumateng aparatur pemerintah desa, Desa Pakis Putih. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pakis Putih saha Ibu beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketol Kempe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Pakis Putih kang kula hormati. Wabila khos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara ugi rekan-rekan panitia dari jamaah musola Khairul Hidayah ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Mboten sepeda mateng keluarga besar jamaah Simtuturor jamaah Qosidah dari Ki Ageng Anjang-Anjang. Dari Jenggot. Saya kira dari Jogja. Dari pojok saja. Ternyata niki dari Ki Ageng Anjang-Anjang dari Jenggot
Kota Pekalongan. Ingkang tansah kula hormati, mugi-mugi tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, muga-muga tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Ugi mboten sepe Ibnu PPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor wabilahos dumateng rekan-rekan Banser saking Gedung Wuning kang tansah kula mulyaken Muslimin Muslimat Ansorin wal Fatayat Pak Mimin, Pak Mamat, Pak Kultrasi, Pak Kultomat yang belum nikah, yang belum disunat mboten ngirangi rasa hormat santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, dudaran dandang cepet rabi sing tua-tua moga-moga cepet cepet tindak haji. Amin Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Iqroran bi aulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah musala Khairul Hidayah wonten ing Dukuh Klomeran, Desa Pakis Putih, Kecamatan Gedung Wuni. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati ngapunten Pak Lurah, Pak Kiai, Pak Ustad. Bareng kula dugi wonten Klomeran niki luar biasa. Panitianya semangat, jamaah musolanya semangat, santrinya semangat. Dukuh Klomeran luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat Dukuh Klomeran kita. Sing tepuk tangan utangnya lunas kabeh. Sing amine banter berarti utangnya akeh. Moga-moga diparingi rejeki sing barokah, rejekine turah-turah kanggo sangu ibadah, ibadah ingkang istiqomah. Klomeran dijauhkan dari segala musibah, Pakis Putih dijauhkan dari segala fitnah, dados masyarakat ingkang ahlul jannah, masyarakat ingkang ahlul ibadah. Kula dongakaken Pak Lurah istrinya tambah. Jangan salah, Pak Lurah istrinya tambah sekarang, istrinya Pak Lurah tambah cantiknya, tambah sayangnya, tambah ngajinya, gitu maksudnya aku. Bu, ibu, udan, alhamdulillah, disyukuri niki sedaya nikmatipun Gusti, sing penting dados menung sampun senenge ngresula. Ibu pirsa ngertos ngresula? Ngresula niku basa Jerman. Bahasa Indonesia ning ngresula niku ngeluh. Tapi menawi bahasanipun Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya menungso niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ngresula, diparingi udan yo ngresula. Berang diparingi udan karo panas go dengarane udan ketek ngilo. Sembarangan banget menungso. Panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing kenging toyane hujan hari ini, insyaallah sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Turnya hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Allahumma. Amin Allahumma. Maka ketika kerawan hujan, yang pertama
adab kita tidak boleh mencela hujan. Ora pareng ngelek-ngelek udan. Contoh, ora pengajian malah kecore udan. Dasar udan ra pengertian. Mboten pareng seperti itu. Soale napa? Nek kerawan jawah sama halnya kita sawe kerawan malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail adalah malaikat ingkang bertugas menyampaikan rizki dumateng menungso. Dados nek jenengan ngelek-ngelek udan podo bae ngelek-ngelek, malaikat yang menyampaikan rizki. Yang kedua, adab kita ketika kerawan hujan, Kanjeng Nabi njur berdoa. Doane pun Kanjeng Nabi, Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma soyiban nafian. Sakit sarang-sarang? Monggo. Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma soyiban nafian. Sepindah mali. Allahumma soyiban nafian. Yang belakang, Allahumma soyiban nafian. Sing teng musala, Allahumma soyiban nafian. Pak Banser, Allahumma soyiban nafian. Pak Linmas, Allahumma soyiban nafian. Tukang syuting, Allahumma soyiban nafian. Ki Ageng, Allahumma soyiban nafian. Artosipun ya Allah, dadosaken jawah dinten menika jawah ingkang beto manfaat. Allahumma kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten duku klomeran insyaallah sedaya memala-memala sekedo sinok entek ketamplek klik kesintir kecemplung kedung kali pengawan keseser ambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu danalaya tulak sawan balindalan saumpama ten mriku nasin sakit muga-muga ilang penyakite murah tambane paribasane tamplek injet mampet disari-sarem lerem ditunjepi lombok abang ilang bebasan setara bakalan doyan dedemitran dulit melampir mampir nyiplatra klet grenora condong panas pati ilu-ilu rapada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung dongane wis tuntas lurah hanyar njaluk diambung. Lho sing ngambung iki garwane Pak Lurah kok nyalahke mumpuni. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mriki wonten pakis putih nek pengajian dalu biasane rampung cekapan jam pinten, Bu? Jam pinten? Jam kali mas. Masya Allah. Salin jenabin dawakan sholat fardu yang paling berat niku sholat subuh karo sholat ngasar. Nek ngaji kok ndalu apa malah grimis-grimis kados niki. Kulo khawatir ditinggal ngantuk. Wong ceramah ditinggal ngantuk tuh sakitnya di sini. Wong ngantuk kan bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler. Wong ngantuk mangakaro. Moga-moga sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma. Desa Pakis. Pakis. Ana sukun dicampur klapa, ibu ritun anake ratih, warga rukun wargane sapa, warga rukun warga Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Ana jamur warnane apa, ana jamur ditandur rapih, warga makmur wargane sapa, warga makmur warga Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ana buah rasane apa,
ana buah rasane gurih, warga berkah warkane sapa, warga berkah warga Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Ana temu rasane apa, nginum jamu anake disapih, wedok lemu wedoke, wedok lemu wedok Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Niki yakin ngajine sampai jam 2 subuh? Masya Allah, ibu-ibu kuat. Sinta musola bapak-bapak sanggup. Bapak sanggup, ibu ne kuat, orang mudun-mudun. Pengajiane maksudnya aja salah paham. Bu, ibu, sudah kita tinggalkan cuma til akhir. Niki sampun mlebet Rajab alhamdulillah. Rajab niku bulan kangge nandur, Syakban niku bulan kangge nyiram. Muga-muga Ramadan bisa panen Allahumma. Kanjeng Nabi ndawaken puasa yang paling utama sak sampune bulan Ramadan adalah puasa bulan Zulqa'idah, puasa bulan Zulhijjah, puasa bulan Muharram, lan puasa bulan Rajab. Bu, yang belakang halo. Iya, yang belakang masih sadar? Keduman snack napa mboten? Keduman alhamdulillah, muga-muga rezekine sing barokah, badane sing sehat wal afiah. Amin Allahumma. Ibu-ibu niki bulan Rajab pun sami puasa napa dereng? Sampun. Alhamdulillah sing sampun dipertahankan, sing dereng monggo tesi diparing kesempatan wau nembe tanggal 3 nginjang tanggal sekawan. Sing sapa wonge bulan Rajab puasa sedinten pahalane kaya dene sewulan gone poso alhamdulillah. 7 hari puasa tanggene bulan Rajab amangka pahalane kaya dene iso nutup pintune neraka. Amin Allahumma. Wulung dinten poso tanggene wulan Rajab pahalane saged mbukak lawange swarga. Allahumma. Sedasa dinten poso tanggene bulan Rajab pahalane segala cita-cita dan estu-estu angan-angan dipun ijabah kalih Gusti. Ora kudu urutan, sing penting teng sak lebeting bulan Rajab. Kok sampai telas bulan Rajab jenengan tetep dereng saged poso? Yo Rajab tahun ngarep. Cuma pertanyaannya tahun ngarep esyuri popora. Ya moga-moga diparingi manfaat barokah Allahumma. Iwe tanggo sapa meleh? Ngikulo. Masya Allah, alhamdulillah luar biasa. Werni-werni banget wedangnya ana kencur barangan. Aku kan ngeletak kencur alhamdulillah ya Allah. Anjeh matur sembah suwun anjeh ngguna wewetan karo lirik-lirik. Saya tak hitung siji, loro, telu, papat, lima. Iki dua gelas, tiga botol anu ken gadus napa kepripun iki? Masya Allah niki dua gelas tiga botol mertandaaken makmure desa Pakis Putih. Muga-muga makmur dunya akhirat Allahumma. Amin Allahumma. Maka monggo diparingi kesempatan bulan Rajab niki kita dipun paringi umur kanthi mulia.
sampai diajak ngaji ngatur jiwa dandani hati sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni sing ala-ala dilereni. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, kula paringi pirsa. Teng rumah sakit sak liter oksigen regine 20.000. Nitrogen sak liter teng rumah sakit regane 10.000. Ngantos dugi wayah dalu niki kita urip, mergo niki irung nyedot oksigen kalih nitrogen. Men bisa urip, sak dino kita kudu nyedot 2.880 liter oksigen per dino per menungso, lan kudu nyedot 11.370 liter nitrogen per dino per menungso. Yuh, dihitung bareng-bareng sak dino kudu bayar piro. Ora mung akeh tak itungke. 2.880 liter oksigen ping 20.000 rupiah ditambah 11.370 liter nitrogen ping 10.000 rupiah berarti kita sedinten kudu bayar 185 juta per dino per menungso. 185 juta ping 30 dino sakulan kita kudu bayar 5,5 miliar per bulan per menungso nggih ambekane tok. Jajal nek Gusti Allah dagang. Arep bayar sepiro, arep bayar karo apa? Lho kok ana menungso rip ning alam dunya ora gelem ngibadah, ora gelem salat berjamaah, ora gelem gedhe syukure karo Gusti Allah, itu namanya sombong. Napa? Sombong kali sinten? Sombong kok karo Gusti Allah zat maha pencipta diku namanya nantang perkara. Kula tanglet kali ibuke. Bu. Ibu. Ibuke kagungan putra napa mboten? Ibune gadah putra napa mboten? Alhamdulillah sing teng musala. Bapak-e. Bapak-e. Assalamualaikum. Bapak-bapak kagungan putra napa mboten? Salah krungu apa salah takon aku iki. Ulangi-ulangi. Bapake kagungan putra napa mboten? Bisane mboten? Ora meteng. Cari sapa bapak-bapak ora meteng? Niku Pak Banser, Pak tukang syuting wetenge gedhe. Ra apa ya Mas Banser, jane jenengan ki ora lemu cuma rada mlentung. Wong lemu niku ana kakehan pahala. Sing kurugan ora duwe dosa. Maafkan aku ya Mas Banser. Pak Banser niku mbudan mbuh bledhek mbuh panas kaya ngapa pengajian tetap rawuh. Tepuk tangan dulu dong buat Banser kita. Sing tepuk tangan dugi dalem entuk duit 1 juta. Adol HP. Atau meneh sing anyar. Lah iya Pak Lurah kan mending bengkok-bengkok gaji lumayan. Lu Banser ki sapa sing arep bayar? Jangankan bayar kadang-kadang rokok ora metu. Sing sabar ya Mas. Moga-moga Gusti Allah kang bakal gaji kanthi rejeki sing barokah. Usahane ya barokah, ilmune ya barokah. Amin Allahumma. Sing sabar ya Mas Banser, tetep aku padamu. Padamu negeri aja salah paham. Shalu ala Nabi Muhammad. Panci leres bapake mboten ngandut, sing ngandut ya ibuke. Ning padha-padha sing ngandut ibuke tapi kan sing nyponsori bapake. Berarti putane ibune ya putane bapake. Ya maaf ini hanya sekedar gambaran kok. Bisane kula tanglet jenengan kagungan putra napa mboten. Ibuke dina-dina nyambut gawe, bapake kerja. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus keringet banting tulang setengah mati entuk rejeki dalam rangka gedhekno anak nyenengaken putra. Betul. Anak njaluk apa bae dituruti, leres. Tapi anak dicukupi dituruti kok ditimbali wong topi sampindo nganti tekan ping 5 ra gelem semur ra gelem nyedak. Bareng nyedak isine mung jaluk kira-kira jeneng gone dadi wong tuwa. Rasane nesu apa jengkel? Jengkel apa nesu? Tak ulang sepisan meneh ben genah.
Wong tua ngasih dadi tukang tandur, dadi pengusaha konveksi, malah ngasih dadi tukang rongsok be dilakoni. Soalnya nopo kangge nguripi anak, anak sekolah disekolake, njaluk HP ditumbaske, njaluk baju dituruti, sampai nak gedros njaluk motor wong tuwa nih, pontang-panting tuku motor-motor tesih dit motor tesih kri. Pe dilakoni kanggo nyenengake anak. Tapi anak dituruti dicukupi kok ditimbali wong tepisang pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5 wegah semur wegah merek barang merek mung jaluk ning diperintah ra gelem temandang kira-kira jenengan gone dadi wong tuwa rasane nek apa mbededeg mbededeg apa nek ya jelas yo nesu ya cekel mbededeg ya nek rasane kepengin aja ditekek saking putane dhewe arep ditekek. Iku gambaran tiang sepuh karo putrane sami antara Gusti lan dateng menungso. Menungso njaluk apa bae njaluke karo Gusti? Dicukupi njaluk sehat dipani putra, njaluk anak diparingi keturunan. Sampeyan iki irung ambekan gratis, mangslup metu, mangslup metu. Mangslup cara mriki napa? Mangslup masuk. Mlebu. Mlebu metu. Nek cono nggen kula mangslup. Apik banget ya. Mangslup metu ora macek ora bayar. Niki mripat keyip-keyip ora mawi dadak nyeklek saklar. Sampai Gusti Allah tanglet fabi ayi ala irab bikuma tukadziban. Nikmat sing pundi malah sing badhe didustakan. Wong kita niki lakot kholaknal insana fi ahsani taqwim, bentuk sing paling sempurna ketimbang makhluk liyane. Kita tukul rambut, tapi kan sawak badar ra tukul kabeh. Tukule nggon-nggonan. Sira tukul rambut, batuk ra tukul rambut, ngisor batuk tukul rambut namanya alis, ngisor alis mripat benten tukul rambut, ning kelopak mata tukul rambut namanya idep. Nisa meripat irung beten tuku rambut nisa ser irung tiang kakung tuku rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk beten tuku rambut nisa ser tutuk janggut tuku rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul. Tukul. Iya ya tukul rambut. Jenenge beda-beda, tukule nggon-nggonan. Cacil angger sawak badan tukul kape bingung di monyet di menungso. Nikmat luar biasa, ono rambut alis kok indah. Alis niki fungsinya nopo, ternyata fungsinya alis adalah mewakili ekspresi wajah. Nek jenengan seneng alisnya obah, jenengan jengkel alisnya nyelengkirut. Tapi ono saniki alis model celurit Madura. Niku alis naik kudanan serang yang blobor. Alis lho ya kok indah kiwenengen niki ternyata jumlahe kali cecel anger alis jumlahe siji ngadeg-legejet ning tengah batuk. Wah, gura kaya menungso. Ngisor alis mripat lho ya kok indah ana irenge ana putihe. Cecel anger putih kabeh. Bali ngaji mendelik nang karangan bubar kabeh kancane. Ngisor mripat irung kok bervariasi ana sing mancung ana sing nemen pesek rasa banter-banter. Wong aku ya krungu kok. Yang mancung gak usah kegeren, yang pesek gak usah kecil hati. Buat apa mancung kalau pesek lebih menarik? Hidup pesek. Kalau rencana kepingin damel partai namanya PPS, Partai Pesek Sejahtera, melindungi hak-hak asasi kepesekan, biar yang pesek tidak terzolimi. Bu mancung, bu pesek, irung madep ngisor, jajal anggar madep dhuwur. Musim hujan banjir bu. Ngisor irung lho jenengan guyu be ketok indah. Jenengan guyu ketok indah sebab napa lambe ndhuwur lambe ngisor bentuke turon. Cecelengger ngadeg ya Allah kaya lawang. Lah niki jentik lho ya indah. Niki driji limo, jentik niki fungsine beda-beda. Jempol nggo nunjukaken barang sing sae. Jari telunjuk ngacung-ngacung kaya yusaripa sebelah rono. Cari tengah niki nggo dur-dur ben kanan kiri rawagu, cari manis saking manise dinggone ali-ali. Lah niki klingking cilik dhewe ning paling manfaat. Apa? Upil.
ono tanggung jawab kelingking niki gede nih luar biasa. Ayam jenengan nek karep ngendog singkon tilik niki. Itu baru cerita 0,5% saking awake menungso. Durung cerita jeruane, durung cerita unsur kepala, durung cerita alam semesta, durung cerita tumbuhan, durung mulai cerita hewan. Hewan, contoh hewan, tengu. Ngertos tengu? Tengu niku tesis sedulure kami tetep. Lah tengu kewan sak mana cilike lho ya kok duwe anak. Sepiro gede bekakase jajal. Ratu mun metenge, Pak. Lho ya kok tengu anake pirang-pirang pati sesep ning kelek. Sak dawane aku urip aku karo mikir, iya ya. Tengu kok lho ya urip anake-ake berarti tengu rejekine mun dijamin karo Gusti Allah. Lho apa mulai menungso makhluk sing luwih sempurna ketimbang makhluk liyane. Lah kok ditimbali kali Gusti Allah ping pisan pindho ping telu ping pat nganti tekan ping lima kon padha salat menungsane ra gelem nglakoni ibadah kira-kira Gusti Allah nesu apa cengkel mbededhek apa nek. Nah Anda tahu sendiri jawabannya. Mula kita diajak ngaji uli-uli rojab menika adalah bagaimana kita menjaga sholat dengan sebaik-baiknya. Karena Kanjeng Nabi sudah berjuang untuk umatnya, maka kita jaga iman takwanya. Amin Allahumma sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi rajabah. Allahumma barik lana fi rajabah wa sya'bana wa balighna ramadana wa sya'bana wa balighna ramadana irfa salli wa sallim ta iman sahabi man qad wahada Nabi Isra sebab ana pasulayan langit karo bumi aduk kemenangan nanging langit ora wani karo bumi bumi kepanggonan Kanjeng Nabi langit kalah nuli nyuwun mring pangeran ben supaya Nabi minggah ning ayunan ben supaya langit bumi ora wasallim ta'iban ala mada salli wasallim ta'iban ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada jiwangi jeng Nabi sawek sarean moro moro katekanan poro utusan rupane Jibril Mikail laniane gawa buruk putih bagus rupane nulin jeng Nabi nite marah
ngapurake Jibril Mikail ngapung sakiwa tengene nulin jeng Nabi minggah langit sabitu Adam Idris Nuh Kono podo ketemu Irfan Salli wa sallim da'iman ala mada Salli wa sallim da'iman ala mada Wal ali wal ashabi man qad wahada والآلي والأصحاب من قد وحدا ساتو كينين جنابي كدوان صلاة ستنا لنسوغي كابه كابينغ سكت نانين جنابي كبانغي كالي Nabi Musa usul dateng jeng Nabi sholat dipun suda Allahumma barik lana fi rajabah Allahumma barik lana fi rajabah wa sya'bana wa balighna ramadana wa sya'bana wa balighna ramadana irfa' salli wa sallim da'iman ala mada salli wa sallim da'iman ala mada والآلي والأصحاب من قد وحدا صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد تسي كريمس نيكي بو Alhamdulillah awete kaya diformalin niki. Dipun paring nikmat luar biasa, dipun paringi jawah. Mugi-mugi jawah niki andadosaken tanah kita tambah makmur. Masyarakate tambah subur. Amin Allahumma. Bu. Nuwun sewu Pak Lurah, Pak Kiai. Pak Lurah rawuh napa mboten? Sing pundi Pak Lurah? Oteng lebet nggih. Nuwun sewu Pak Lurah, Pak Kiai, Pak Ustaz. Jujur mawon. Kula niki jane saged ngendhek udan. Guyune rasa ngece. Aku ngomong tenanan. Kula niki saged ngendhek udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan iso ngendhek udan. Udan mboten udan kan kersane Gusti Allah, betul? Kita hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Walaupun kita masih teng kampung, walaupun kita masih di dusun, tetap kita harus adil sama lingkungan. Jakarta, nuwun sewu, bisa ne banjir bae. Wong anu dalan banyu nggo gawe omah. Lho banyune bingung arep liwat ngendi? Sing akhire banyune malah ngendong teng omah melu medang bareng. Lho saking punemen iku walaupun kita masih di dusun, teng kampung, tetap njogo kebersihan, njogo lingkungan. Ketika kita adil sama lingkungan, berarti Allah pun adil kali manungsane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Karaya-raya tindak rawuh kanthi mriki desek-desekan umpel-umpelan sampai bajune basah merga kudanan. Lan iki lungguhe praktis bokonge nglemprak sikile atis. Dikilah bentuk cinta kita seorang umat dumateng Kanjeng. Nikilah kita disebut wong muslim, orang yang beribadah, menyembah, berpasrah diri hanya kepada Gusti Allah dan tidak menyekutukan Gusti. Niki kita diarani muslim. Tapi ora saben muslim saged diwastani mukmin. Napa, Bu? Napa, Bu? Mukmin kok lirih temen?
Lengon aku karo ngaji ngasi jam loro bengi. Nambe jam 10 bewis 5 wat. Itu ngasi jam loro langsung tir-tir. Mukmin niku wong Islam ingkang imane mantep dumateng Gusti Allah. Tapi ora saben mukmin saged diwastani muttaqin. Sinten? Muttaqin niku wong Islam ingkang iman takwa dumateng Gusti Allah dipraktikkan dalam kehidupan sehari-hari. Mula kata Allah tanggene Al-Qur'an, "Tsumma aurasnal kitaban ladzina astafaina min ibadina." Namanya muslim, wong Islam niku ana telung model. Model yang pertama disebut zalimul linafsi. Tulis. Bu. Halo. Ibu-ibu ngasta buku napa mboten? Biasaan. Poe. Poe. Assalamualaikum. Bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Ya wis ra apa-apa. Beto pulpen napa mboten? Beto. Pundi pulpene? Dibuntel sarung. Pulpennya dibuntel sarung. Pulpen sing ana tutupe napa mboten? Bisane kula tanglet niki ngasta buku napa mboten? Metode ngaji malam kita hari ini adalah samai. Rasa nggawa buku pulpen. Ya orang nggawa buku pulpen ora apa-apa, sing penting nggone ngaji dihayati, dipidhangetaken sesarengan ben dipun paring ilmu ingkang nafi. Amin Allahumma. Mula sing sabu-sabu ngajine samai, anak-anak kita titipaken tengene Pak Kiai, kon padha mondok, kon padha ngaji. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah di rumah punya Quran. Masya Allah, Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca apa disimpan? Dibaca, alhamdulillah. Satu hari satu juz kuat napa mboten? Mboten, podo karo aku. Tapi kalau satu hari lima lembar sanggup bu? Nek lima lembar kan rada enteng. Apa mulai simpun fasih? Selembar niku gak ono 10 menit. Nek kok bar zuhur nyempetaken selembar, bar ngasar monggolah ayo disempetaken tadarus selembar, bar magrib ya aja lali selembar, ngake bar ngisa bapak-bapak lanjut selembar, bar subuh ya bapake selembar. Berarti satu hari 5 lembar. Umay adem, malaikat rahmat betah teng dalam jenengan, sing teng alam kubur teng alam barzah seneng puta-pute pada tadarus Quran, anak-anak teng dalam diomongi manut-manut, sampai rezekine pun lancar barokah. Sebab napa? Umay diwaosaken al. Maaf, ngapunten nun sewu. Orang yang tuna netra, maaf. Orang yang buta nun sewu. Wong picek apal Quran onten apa mboten? Lah niku sing picek sampai apal Quran. Lah kok sing melolor gelem maca Quran. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sa apik-apike menungsa sing kersa maca Qur'an belajar ngamalaken insya Allah. Sing teng mriki mriki kalau tepeki sini metode ngajinya pakai apa ya, Pak? Qiraati. Nek teng nggen kula ngangge Iqra, teng Tegal ada metode baru namanya Asyifa. Wis nganggo metode apapun yan bu'a an-nahdiyah. Nangge metode napa wong silakan semangat belajar maca Quran. Ya maca Qurannya masih grotal gradul, pahalane kalih, grotale siji, gradule siji. Ikan lumayan. Monggo wong kita nah dinah diat sekali-kali kenal kek karo Mbah Gusdur begitu. Ayo rebanane ditutuk maning. Lambene obah. Nyambut gawe, nyambut gawe. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwahyu.
guru waskita den tancep pake ing jero dada den tancep pake ing jero dada ya Rasulullah salamun ali ya Rafi Asyad riwayat daraji adabatai yati rotal alami ya huhailal juhi wal karami ya sedulur jong lale ake wajib ngaji sapranatane gongan delake iman tauhide bagus sesangu mulia mati de bagus sesangu mulia mati de irfan ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asyad diwaktu فتياتي رات الحلال يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم صلوا على النبي محمد matur nuwun saking Ki Ageng anjang-anjang. Nanti jangan khawatir amplopnya saya bagi dua. Jenengan amplope aku isine. Makasih. Luar biasa niki nyentrik sangat nggih. Kayak ngagem blangkon, ngagem apa niki? Bajune napa jenenge? Sorjan nggih. Sak napa niku artine sorjan? Oh, sosor nang wajan. Nek ditakoni kok jawabnya sak karepe dhewe. Tapi kok hari ini senang sangat. Mudah-mudi kita nderek rawuh sampai niko bucang-bucang ya Allah. Bucang-bucang cilik podo nderek ngaos. Tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita luar biasa. Terus sembah suwun. Saya kira niki sing rawuh paling sepuh-sepuh. Jebule niki cacah nom-noman podo nderek ngaji kabeh. Seneng rawuh ndeleng santri nggih Bu nggih. Nek ndelok santri niku ya Allah rawuh adem. Sebab napa kasiran banyune wudu sregep ngaji Qur'ane diwaca kitabe ora ketinggalan. Mula nek ndeleng santri niku rasane seneng nganggo kopea, nganggo koko, nganggo sarung, didelok keton adem saleh napa? Sarungan kan ra katokan. jane sarungan niku katokan apa ora, Mas? Oh. Ning aku tetep ra percaya. Itu menurut saya masih menjadi misteri karena saya belum pernah niliki. Yuk, yuk sabar disik ya mumpuni insya Allah rong tahun telung tahun meneh iso niliki sarung sementara kudu akeh nggone poso. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Ada Islam namanya zalimun linafsi. Wong muslim sing diarani zalimun linafsi, wong sing bisa salat tapi esih seneng gawe dosa maksiat. Salat sih salat, tapi esih dadi rentenir. Ngrolas-ngrolas no duit, manak-manak no duit. Duite padha manak. Teng mriki wonten salat tapi esih dadi rentenir. Kadah. Ndi wong e? Oh mboten-mboten. Piyayi mriki nek golek rejeki insyaallah halalan thayyiban kabeh Allahumma. Salat si salat, tapi si dadi gentolodong tukang main kertu main judi.
tukang main sambung ayam, tukang kibik, neng patron jagung sedelo teplek nyoh kasut, teplek nyoh bedor, teplek nyoh penci, teplek nyoh cingik, teplek nyoh gelinding, teplek nyoh sangan. Iya, bapak-bapak ki padha mbatin lho, mumpuni kok apal. Kiai dilawan. Jenengmu balik-balik kok ya kudu pinter cerita. Ra pinter cerita ra payu. Mlaku sedina ping telu. Salat si salat tapi si menggosip, menghibah rasane wong liya, ngothek-kothek alane wong liya. Sholat sih sholat tapi seneng ngerasani tanggane. Tanggane susah deweke bunga, tanggane bunga deweke susah. Tanggane setuku tanah deweke atine owah. Tanggane bangun deweke bingung kelabakan. Tanggane tuku montor dikelabane contor. Tanggane tuku kulkas tuku mas deweke atine. Ih hafal banget. Tapi mriki wonten pakis putih mboten nonton wong panasan nggih Bu. Oke, niku panasan kena srengenge. Sing dimaksud deglo panasan iku meri karo tanggane. Mangkat ngaju danudan lagi sesek-sesek kok lutik-lutik karo sebelahe. Yu. Telang sebelah yu. Mangkat ngacik kaya sehari ini ya yu ya. Mune celakan ngecelirit Madura. Kincuan gandele kiwak lohan. Celak-celak model ngono kuwi nek kudanan tadi blobor yuk. Duwe tangane gelangan delo-delo kukur-kukur, Pak. Sing diajak mau nyambung, we sampe rasa heran kesi buatane bekrok lang i utange. Ning dindi ana apa? Sing iki lodi aja seru-seru. Aku tadi melu krungu. Kesi buatane bekrok sholat kok esi ngerasani tanggane tane tuku tanah dekewa tane bandeke bingung tane tuku montor dekla bende contor tane tulkas tuku mas dewek hatine panas tane tuku truk deweke setruk tanggane tuku parabola deke tuku paramek tanggane mangkat haji akhirnya dweke ma mumet mati karena mumet dirujuk termasakit akhirnya mo mondok mudiar ning ngarep dhewe seru salah. Lah rumuse wong salat niku wong anggere wis bener salate, bener sujude, pasti saya akhlake. Niku pun hak batin niku. Enggak bisa diganggu gugat. Orang yang udah bener salatnya, bener sujudnya, pasti baik akhlaknya. Lah wis salat kok sih seneng gawe dosa. Apa sholatnya sia-sia? Mboten. Ndak ada yang namanya ibadah yang sia-sia. Kabeh ana petunge, kabeh ana ganjarane, kabeh ana pahalane. Gusti Allah yo ngitung, lho sholat kok gawe dosa? Apakah teng akhirat masuk surga? Nggih, teng akhirat masuk surga, tapi kan mampir dhisik teng neraka. Arep masuk surga kok mampir dhisik teng neraka? Teng neraka kangge napa bersih dosa. Berapa tahun? Ratusan tahun bahkan sampai bisa jadi ewonan tahun teng neraka. Sampai telas menika dosane entek tersisa kantun iman sebesar biji zarah nembe mangke dipandikan dengene sungai wonten akhirat. Barang wis dimandikan teng sungai akhirat, maka ternyata bentuknya semula kaya dene menungso, maka nembe pantes mlebet swarga. Yo masuk surga. Tapi mampir dhisik ten neraka mergo salat tapi si seneng gawe dosa. Lah kira-kira jenengan milih sing langsung mlebet swarga apa mampir dhisik ten neraka? Langsung. Saniki apa kapan? Lho salat kok si seneng gawe dosa? Rumuse salat niku kan innas salata tanha 'anil fahsya iwal mungkar. Salat niku kangge ngedoke perbuatan keji, perbuatan mungkar. Lho wis salat kok sik gawe dosa? Mungkin salatnya kurang disiplin. Yang kedua, mungkin salatnya kurang tumakninah.
Yang ketiga, mungkin sholatnya kurang khusyuk. Tak aku nih, jenis sholat khusyuk nih ku angel. Angel banget guys. Tukang syutingnya celak banget karo aku. Jangan-jangan yang disyuting merongosku. Cuma-cuma-cuma karo merongosku. Nun sewu bojane mbiyen aku niku ya untune mandan rajin. Tapi gara-gara aku mangan jagung, janggale kuwi rada atos. Lah pas ditarik malah untune kepleset mengarep. Mbiyen pas 2017 niku dal kula badhe teng aksi Asia niku, kula kan izin nyuwun restu kari bupati niku kula teng Cilacap. Kula matur, "Assalamualaikum Pak Bupati." "Waalaikumsalam." "Nun sewu Pak Bupati, kula badhe nyuwun pandonganipun amargi dalem badhe mangkat teng Indosiar." "Oh ya ngono mumpuni. Awakmu mbiyen 2014 wis makili Cilacap alhamdulillah barokah juara siji. Lah siki tingkat Asia kuwi arep mewakili ora mung Cilacap ning badhe makili Indonesia. Ngapunten banget mumpuni. Kuwi iso apa ora untumu dipager keliling?" "Apa iku jenenge dina punika?" "Ah, di blendrat." "Ayo ngapunten Pak Bupati, sakjane nggih pun kata sanget dokter-dokter sing nawani kula supaya untune niki dibronjong. Dipager keliling, ditralis supaya rada rapih ngonten niku. Ning tak pikir-pikir, jangan-jangan bisa jadi Allah niku ngersakaken kula iso ceramah wasilah gara-gara untune kula niki merongos. Dados kula niku mboten wantun niki ngrapi untu wis ben ngene iki dengil-dengil ora apa-apa. Nyatane jenengan dadi ora ngantuk. Katung kula mriksani dengil-dengil untune aku. Mula nyatane memang untune kula mboten barokah. Kala wingi wektal kula ngaji teng Boyolali niku ana kejadian. Ana wong kena tipu gara-garane niku wonten tiyang ngaku-aku dados manajernya mumpuni. Dek ini pun nampi duit DP niku kata sangat karena menipu tidak hanya di satu tempat. Lah kebetulan kersane Gusti Allah kejadian niku teng Boyolali, pengajiane sampun dilaksanakan, bahkan bener-bener sedoyo teng pojok-pojok jalan niku gambare mumpuni kabeh. Ning bareng hari H yang ngisi pengajian itu bukan mumpuni. Lah sing ngertos malah warga masyarakat sederek rawuh, "Loh, kok suarane dudu suarane mumpuni? Wah, orang merongos berarti udah mumpuni." Lah niku lagi nopo? Dados untune kula tak jurke pengen iki dengil-dengil ra apa-apa. Natane gurune kula kiai kula nggih ngendika pancen niki untung gawa barokah. Ya alhamdulillah memang kula enggak merubah-rubah sekai kita untune lah payu yang ngono rapayu yang popo. Mbok jare sapa dadi wong pakis putih? Entuk apa mboten kula dadi wong pakis putih? Ya ana bujang sing rada mloes. Ya nun sewune ngantos dugi 24 taun iki kula durung bojo. Bukannya aku ora payu, sing antri iku pirang-pirang. Ning terminal. Arep numpak bis. Lah wis salat kok sing gawe dosa? Mungkin salatnya kurang khusyuk. Tak akoni. Salat khusyuk niku angel luar biasa. Biyen Kanjeng Nabi niku pernah ngawontenaken perlombaan yaitu belajar salat khusyuk. Sahabat derek sedoyo niku lomba sholat khusyuk. Hadiahnya apa? Hadiahnya sorbannya Kanjeng Nabi. Bareng sahabat kabeh derek perlombaan belajar sholat khusyuk, semua gugur dan gagal. Kenapa? Karena nggone sholatmu kepikiran sorbane tok. Loh, niku model sahabat. Baca sholat khusyuk niku perlu waktu lama. Loh, pemalih menungsa model amatiran koyok mumpuni. Dino-dino kalau diuber waktu. Maka niki pagi kalau ngisi pengajian saking desa Pegirikan, ini ku kecamatan ini di Talang Kabupaten Tegal. Pak Zodure teng sebelah desa ini, ini ku teng desa Bengle. Ini desa ini pun Allah yarham al-mahfulah Mbah Entus Susmono. Lu ngaji teng Bengle. Nah saking Bengle kalau pindah wonten mriki. Nek kalau mboten ngaterok dalah ya kalau mboten kebagian waktunya sholat. Kalau saking pun menikah, kalau nek ngaji niku nyune sing rada gasik.
bening ngajine suwe ning waktunya lama niku senenge kula ngaten. Maka prinsip saya lebih baik menunggu daripada ditunggu. Mula sering kejadian ana panitian janjeni kula munggah pengajian jam 10 pagi. Lah kula dugine niku sederenge jam 10 kula pun dugi teng lokasi. Ning rata-rata kadang-kadang yo kathah ya namanya mulur waktu. Kula dugine jam 9:30 munggah jam 11 kurang seprapat. Kados mangkene iki kula sonten teng bengle ya Allah. Kula minggah pengajian niku jam 3 sore, padahal kula nunggu kawit jemputan teng Masjid Agung Slawi niku kawit jam 9:30. Lah kok jam 3 nembe mulai. Maka sing akhire kula bingung nek ngatur waktu. Namanya manusia hanya bisa berencana, Allah yang menentukan. Kula mangkate gasik kadal ning dalan niku ya ana dalan macet, ana bane bocor dan lain sebagainya, padahal kula pun ditunggu tiang kathah. Nomor duki lokasi sambutane dawa-dawa, penampilane luar biasa santrine kathah. Tapi alhamdulillah niki gasik luar biasa, tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Mantep. Paling seneng aku anggar ngaji kok gasik. Sampai mangkene iki kula sumer pada penampilan santri, ngene tampil lagune Nisa Sabian. Aku juga mandan mirip Nisa Sabian nang karangan. Nggih, lah kula nggih batin banget. Lah kok niki ngene gerakane kok kaya anak-anak K-popers niku. Ngene gerak niku luar biasa, kaya kene sing ngajari niku ya K-popers juga nih kayane. Fan-fan K-pop niku, tapi ora apa-apa, semangat banget santrine. Moga-moga diparingi ilmu sing nafi, dadi bocah sing manfaat, dados lare sing solih-solihah, dados lare sing miguna mungguing agama nusa bangsa. Amin Allahumma. Munggahe kula jam 11 kurang seprapat siang, mudune jam 12:30. Lah kula tetep ngajine rada suwe, Bu. Melas panitiane, ono iki panitia ibu-ibu saking jamaah musala Khairul Hidayah mawon nunggune sampai nabung setahun nggih, Bu nggih. Saking kepengin ngundang mumpuni, nyelengi ngasih setahun. Lah anggere aku ngaji sedelok kan mesake panitia sing ngundang, aku kan pengertian. Aku munggah jam 11 kirang seprapat, mudune jam 1:30 kirang seprapat wekdal niku. Langsung kula pindah teng lokasi berikutnya, wong kula sedinten niku rata-rata ping 3 lokasi pengajian. Lah wis ditunggu teng lokasi berikutnya, boro-boro kula mampir mangan, boro-boro mampir nginum, kula mampir teng masjid endilalah masjide pintune wis dikunci. Akhirnya kula mlayu teng gene rest area teng gene pom bensin. Pas kula niku lagi salat teng gene musolane pom bensin, kula ngene salat dilalah niku teng sebelah pintu. Lagi tak betul ikhram, wis tekan maca suratan, ujuk-ujuk tiba-tiba ana wong edan mlebu. Saya sih ndak masalah jeneng wong urip dadi musafir nang dalan yo apa mulai kok salat teng ngene tempat umum, ya hal itu bisa terjadi. Ning bareng wong edane mlebu aku kemutan. Sepatuku. Posisi kletes sing ngangge mukena aku cincing metu njaba tak tiliki sepatune. Alhamdulillah. Sepatune si wutuh sepasang, aku mlebu malih teng musala. Ning sedane mlebu, lho, salat kok mikiri sepatu. Astagfirullah ya Allah, jangan-jangan aku diarani khubutun ya. Jangan-jangan saprangan-saprene sing tak sepatune udu sikile. Pantesan anger wong ana sandale anyar, sandale kepidak ning kancane sing loro atine. Apa jangan-jangan aku termasuk ngono kuwi? Aku istighfar, aku belajar salat khusyuk tenanan, takbutul ihram dan banter Allahu akbar. Sedakep karo merem khusyuk banget aku ning salat. Maca kabira alhamdulillah lolos. Maca Fatihah ya khusyuk, maca suratan ra tengok kanan ra tengok kiri, ana sepatu gondol maling yo ngono, gondol wong edan yo ngono. Bareng aku ruku pas menyek kemutan siji meneh. Ya Allah ya. 24 tahun kok durung bucu-bucu ya. Jadi mulane iki jomblo-jomblo nek sing urung padha bojo. Salat fardu aja seneng salat dhewekan. Iman-iman. Masjide musolane dimakmuraken. Nek jomblo kok salat fardu seneng salat dhewekan. Ya Allah, kepikiran jodoh terus, sumpah ki teman aku ngomong. Wong aku lakoni dhewe. Apa? Mburi bucang ratakon. Mburi padha jap, lah iki aku. Lah iki aku, lha aku kok ngopo?
Sallu ala Nabi Muhammad. Maaf ya Mas ya, aku jadi gak enak. Moga-moga jenengan pikantuk jodoh sing salihah. Iya, joker apa Jawa keren? Jomblo keren. Oh iya. Bebe BCS apa kuwi? Kedawan. Sallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi kelalen aku lah. Oh iya, sholat fardu jo seneng sholat dewekan. Iman-iman masjidnya muslim dimakmurakan. Mula nek bar sholat ojo langsung plencing minggat. Dusaripah istak kandani. Sholat kok semenit setengah jenglat jenglit jenglat jenglit langsung plencing minggat. Tumak ninahe teng pundi? Lho aku yo ngerti namanya tumak ninah. Khusyuk niku ora kudu waktune suwe. Tapi lho yo apa sholat niku mung semenit. Paling sedih lo yuk 5 menit lah ngono kuwi karo dinikmati. Mula kita wong NU nek bar sholat ki wiridan disit. Ngenapa? Untuk menutup ketidak khusyuan kita nggone sholat. Nek sholat mau sekedar gugurake kewajiban semenit cukup. Tapi nek sholat kok bener-bener mampu menghadirkan Allah di dalam hati. Sholatnya dinikmati. Sholat kerasa enak. Sholat kerasa adem. Maka nek sholat kok kerasa enak, niki mampu menghadirkan Allah di dalam hati. Lah sholat kue si gawe dosa, mungkin sholatnya kurang khusyuk, mungkin sholatnya kurang tumak ninah, mungkin sholatnya kurang disiplin, senangnya pelek na waktu sholat, musafir ruduning dalam nora, pegawaian nora duwe, lho kok lagi nonton TV kerung adan, lah sekong kau baiklah si adzan duhur jam 11:30, kau baiklah nek bar nonton patroli. Setengah loro bela karo nonton suara hati istri. Semoga bela bareng karo ngasar. Kinjenengan apa nih Gusti Allah kok iso ngatur swarga. Mula niku nun sewu sangat. Nek ngaji sampai jam 2 subuh. Moh aku. Moh yakin moh. Apa mulai kok ngaji wayah sore. Saya niku paling-paling khawatir nek ngaji sampai rampung luwih jam 5 sore. Selain apa namanya ibu-ibu kondur ngaji niku ora langsung kondur dalam kakean mampir ketemu tanggane bali ngaji. Saripah bali ngaji apa? Buritem. Ih bali ngaji kok sore temen iki ono kiyaine doyan ngomong. Irene Saripah mampir dhisik nyang omah, aku nembe gawe kamar mandi tek 500.000. Ngobrol kamar mandi 500.000 setengah jam dewe. Ning dalan isih ketemu karo Yusol. Yusol arep nang endi? Arep tuku obat nyamuk. Awakmu nembe bali ngaji apa Saripah? Wong aku mampir dhisik nyang ngene Ritem. Jare Ritem nembe gawe kamar mandi tek 500.000. Elah. Rasah percaya karo meneh wong kae. Iku nang mesti kene omong kaya entut. Hah? Pisan nek entut Ritem nek omong kaya entut ana mbone lho kok bentuke. Ngomongnya kamar mandi deh 500.000 tapi tangan ini dinding diono berarti kau yang tut on abunya lo kau bentuknya beli ngaji durung tekan dalam pahala lu sembrodoli tekan ngomah jam 6 kurang seberapa durung sholat ngasar nembe ngemek banyewudu bismillahirrahmanirrahim anaknya jawab mak cewok mak pak kipak anaknya diwawi disi pak. Aku lagi nonton berita ning Cina ana virus corona. Sewu lebih wong mati gara-gara virus corona. Dan ning Cina ana virus corona, wong Klaten mati kentut tawon. Ning kesesi Pekalongan ya ana wong mati kentut tawon. Lah awakmu sing mek banyu ku perintahku. Astagfirullah ya Allah, Pak. Ibu perintah ki ibu paling ngaji durung salat ngasar. Ki anak durung diwangi ki tulung anak diwangi dhisik. Anak Eja, aku mau karo Pak E. Ini ngapa nih karo Pak E? Pak E senengnya nganggo tungkak, Ma. Mula ting pundi-pundi. Jenenge anak nih ku ya cedake karo ibu E. Sebabnya napa gini ku Bapak E seneng nganggo tungkak. Ngera lusa-lusa kaya parut. Terpaksa ibu emawe kiputan ngasih jam 6. Terus sholat ngasar ketabrak maghrib. Kan akhirnya ngonin sholat niatnya bingung. Sholi fardul maghribi salasa wal reboni wal kemisi.
bingung ngene salat. Maka kata Allah, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Mula musala masjid wong NU rata-rata ana kentrong beduke. Bu? Bu? Yang belakang halo. Iya, yang belakang masih sadar? Yakin ngaji sampai jam 2? Masya Allah, moga-moga diparing umur sing barokah. Duduk kita duduk yang manfaat. Allahumma. Nun sewu pak, mriki musolane wonten kentong beduke napa mboten? Wonten? Mboten. Mboten niku kenapa? Oh, durung ana duwite. Ayo moga-moga lurah sesuk nambahi. Saya dengar kan Pak Lurah sini sangat dermawan orangnya. Nggih, kula mireng. Tenanan niku lurah mriki Loman. Saestu Loman. Oh, jajan kok tak titeni nambah ya amplop apa ora. Lho, jarene Loman. Namanya pengakuan itu kan perlu bukti. Jenengan ngaku ning ora ana buktine ya aku ora percaya. Mula lah yuk, aku miring wau saking bulurah, bulurah ngendika mumpuni aku didongake moga-moga bojoku bisa ping telu. Ping telu apa nggone bojo? Udu, ping telu nggone nyalon lurah. Oh ya amin, moga-moga dipuni jabah. Ya sesuk Pak Lurah nambahi duit kanggo tuku kentong karo beduk Allahumma. Kentong beduk di musala masjid kita adalah seni. Napa? Seni, Mas. Seni niku karena zamane Kanjeng Nabi kan durung wonten kentang kali beduk. Sebab kentang beduk niku ciptaane Wali Songo. Wali Songo nyiptakan kentang kali beduk mergo mbiyen niku durung ana listrik, belum ada mic, apalagi mic tension, belum ada mikrofon, belum ada toa, belum ada pengeras suara. Mula wingi ana cerita rada lucu niku, ana wong Nasrani Buddha kali wong Islam niku lagi padha gendu-gendu rasa. Pertama niku wong Buddhane ngomong, umat Buddha adalah umat yang paling dekat dengan Tuhannya. Soalnya orang Buddha manggil Tuhannya itu Om. Om. Jadi antara Om karo keponakan kan rada caket. Ning wong Kristen jawab, justru orang Nasrani itu yang lebih dekat dengan Tuhan. Soalnya orang umat Nasrani panggil Tuhan itu Bapa. Nek om karo keponakan teh sira tetepi, tapi anggar bapak karo anak kan caket banget. Lah wong Islame bingung. Lah wong Islam ki apa? Tapi wong Islame pinter. Justru kami ini ku malah agak jauh dengan Tuhan. Loh, bisane? Hooh. Soale nek wong Islam arep salat adzan ben nganggo toa masjid, berarti Gusti Allah kuwi tebi. Niku kan hanya sekedar pemikiran logika. Allah itu dekat di dalam hati bagi siapa saja sing gelem ibadah karo Gusti Allah, njaluk pitulungan karo Gusti Allah, berarti Allah selalu di dalam hati. Pramila ana kentong beduk di masjid kita, orang ngundangi wong salat. Kentong beduk di masjid kita, orang manggil wong kon padha sembahyang. Sing ngundangi wong salat yo adzan karo iqomah. Namanya adzan iqomah niku manggil wong kon padha ibadah tindak teng masjid. Lah, nek kentong beduk niku munggo pengeling. Biyen ora ana kentong beduk arep bengok-bengok ya silakan mogru. Mogru, silakan ngerlak-lakane kuat. Wong saking pintere Wali Songo sekali duduk sak desa krungu kabeh. Sing lagi ning sawah, bali dhisik nyang omah, aduse besuwe. Jermene mlakune teng masjid prosesnya lama. Kentong beduk dicipta niku kon padha disiplin nggone salat. Kentonge dituthuk tong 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 tong. Maksude para sedherek, masjide tesi kotong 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 masjid tetesih kosong. Jenengan diaturi kan tindak teng masjid, kentonge ditutuk, beduke ditabuh mak deng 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 deng. Maksude para sedherek, masjid tetesih sedeng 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 sedeng
teng jenazah turikin tindak teng masjid ning sak niki mboten teng kutho mboten teng desa rada padha masjid mewah musolane kathah magrib-magrib tasih petengan bareng ana sing ngadan bocah cilik durung sunatan mesake Allahu Akbar bareng kudu cacilik sing ngadan kaya subuh sing ngadan Mbah Kakung lah sing nom padha nyangendi iki bocah nom-nom kuwi BBCS barang barisan pejuang jomblo syar'i yuki bocah nom-nom kan sore landung tur dawa angger sing nom padha adan Mbah Yai sing imami kan luar biasa. Pemirang nika alhamdulillah musala kita nggeneku khairul hidayah. Setiap saat lima waktu niku pasti jamaah kathah. Napa melih anggere subuh. Jamaah tekan jobo. Ning padha ning jobo trok. Tonton liwat. Monggo niki musalane masjid ayo dimakmurakan sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken as-shalatu ra'sul ibadah. Raksun niku kepala as-salatu raksul ibadah salat adalah kepalanya segala ibadah berarti anggar menungso ora gelem salat manusia tanpa kepala ini medeni kaya ngapa sallu ala nabi Muhammad.